Walah, nek pisang kursi tok. Tapi nggak apa-apa lah, kena gue sarapan anakku kok. Nak ngelis, mateng urung. Urung le, engko ya, engko nek wis mateng mamak celuk ya. Yo. Yo melase kayak anakku, wis ngeleh. Mandi ya. Golek rongsokan wae lah. Weh, iki lumayan iki. Sayuran wis siap, bumbu wis siap. Oh iya, wajanku cilik ya. Ini aku nebak jero wala aku arepan. Dol. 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 Kok nggak enak sih? Tapi iki wajan nih kok ini. Kalau wis tak golas gitu kayak lo. Nyacak wis rampung garing godhok iki. Lah. Wajanku sing gedhe nang endi ya? Lah. Kayane bar sesa tak centelne kene lho kok gak eneng. Apa dijemuk cakae yo? Ngerti dhewe tukang rongsokan ngawur anggere jemuki. Le, kowe ngopo? Golek rongsok, Dek. Kowe jemuk wajane mbok Desi nang kono ya? Ora. Aduh, coba le, jan biasane iki tukang rongsok iki ngawur lho jemuk iki. Tapi kok ora enek. Apa mbok balik? Enggak. Ya sudah dari nang. Biasanya tukang rongsok itu tukang ngawur lho. Ayo. Mbok nang omahmu, tak cek nang omahmu wae. Kowe tenan ora jimuk? Aku enggak jimuk lho, Bude. Ora metak kandhake mamakmu koyo sik cilik kok gelem nyolok nek gedhe kan dadi apa kowe iki, Jan. Mbok enggak percaya Pak tak tilik nang omahmu arepan. Bar. Bar. Sopo to kayak iki? Bar. Iki lho, mau ki anakmu ki golek rasa cedhok omahku. Lah kan golek wajanku sing gedhe kok iso gak enek. Lah iki mau ki iso keliling wis ping pindho. Mulane pun enek wajanku. Ora enek lho tol, wajanku ki lho cilik-cilik. Ya tapi iki ki wis keliling wae lho ket mau ki. Mulane aku ya curiga no. Apa kowe njikok wajane mbok digital to le? Ora lho, Mak. Meskipun dhewe wong ora duwe iki le, aja njukuki barange wong le. Aku jimuk. Lah terus apa?